wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sayurikum ayatihi fata'rifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Shalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadinil Mujtaba sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dzawil qurba. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadrotil kiram panjenenganipun Romo Kyai Haji Ulinuha Arwani soho ibu panjenenganipun Romo Kyai Haji Ulil Albab soho ibu sedaya pirawuh wabil khusus panjenenganipun sahibul ma'had panjenenganipun Romo Kyai Haji Mukhozin Fadil soho ibu Nyai Hajah Harni sedaya ingkang kula mulyakaken syukur dhateng Allah Ta'ala siang dinten menika kita saged sesarengan wonten ing menika majelis kanthi manunggal niat nderek hormat takhtimanipun putra-putra santri asnawiyah periode ingkang kaping kalih likur. Shalawat so salam tansah kita punjungaken wonten ing pangkuan Nabi Agung Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sesarengan kita iftitahi majelis menika kanthi berkah umul kitab sesarengan ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawassalafu sholih al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdina Shiratal Mustaqim Shiratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Rabbi Ighfirli Wa Li Walidayya Wa Lil Mu'minina Amin. Kalajengaken acara ingkang kaping kalih atas nama Sohibul Ma'had ngaturaken sugeng rawuh kanthi ucapan marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Kasuwun nderekaken ngantos purnanipun acara siang menika kanthi khidmah sedaya kekhilafan kekirangan saking sahibul ma'had dhateng panjenengan sami boten namung nyuwun gungipun pangapunten atas kerawan panjenengan sedaya doa restu panjenengan kairing doa jazakumullah ahsana jaza jazaan mudhafa. Kalajengaken wonten ing acara inti siang menika monggo inggih menika dawuh mubayaah saking panjenenganipun Romo Kyai Haji Ulinuha Arwani kasambung doa mubayaah kasuwun saking panjenenganipun ingkang minangka tutupipun acara nggih menika doa ikhtitamul majelis kasuwunaken panjenenganipun Romo Kyai Haji Ulil Albab Arwani mekaten menggah urutan acara wonten ing siang menika wonten acara menika
kawula aturaken panjenenganipun Rama Kyai Haji Uli Nuhe Arwani sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Para Rama Kyai ingkang boten saged kawula sebataken setunggal-setunggalipun, sesepuh pinisepuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, para santri khotimat ingkang berbahagia, langkung rumiyin monggo kita sesarengan tasyakur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat, fadl, kanugrahan dumateng kita sedaya ingkang antawisipun kita keparingan nikmat sihah wa afiyah sehingga kanthi pinten-pinten peparing kasebat wonten ing wekdal siang menika kita saged sareng-sareng ijtima' saperlu ndongaaken dhateng para santri khotimat. Mugi-mugi anggen kita ijtima' menika dipun paringi pitulung dening Allah Subhanahu wa taala saged ngasilaken pinten-pinten faedah ingkang berkahi lan manfaati dumateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Para santri khotimat, kawula tumut bingah dene punapa anggen panjenengan ngaos Al-Qur'an ngantos dumugi wekdal punika sampun saged ngantos khatam. Mugi-mugi sedaya ingkang panjenengan tampi saking guru panjenengan dadosa ilmu ingkang barokah manfaat, khususipun berkahi manfaati dhateng pribadi panjenengan masing-masing, lumeber dhateng sedaya keluarga panjenengan, terutami dhateng tiyang sepuh kalih panjenengan, umumipun dhateng sedaya umat, paringi berkah manfaat donyane mriki ngantos dumugi wonten akhiratipun binjang, lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring pitulung dhateng panjenengan sedaya sehingga panjenengan dipun paringi saged ngamalaken ilmu-ilmu panjenengan, amal panjenengan sedaya dipun trima lan dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun mbok bilih kita sedaya menika binjang menawi sampun dumugi ajal kita masing-masing, mugi dipun paring ana tetep iman husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Para santri khotimat, kawuningana panjenengan ngaos Al-Qur'an ngantos dumugi khatam menika merupakan fadl kanugrahan ingkang ageng. Kados ingkang dipun dawuhaken dening Allah
summa awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah dzalika huwal fadlul kabir. Mongko kari-kari kitab Al-Qur'an tak paringake maring wong-wong kang wis tak pilih. Di antarane dheweke kabeh ana kang zalim maring awake dhewe, ana kang sedengan lan ana kang geganjangan nindakake amal-amal kebagusan kang diridani dening Allah. Ya mengkono-mengkono dheweke kabeh diparingi kitab Al-Qur'an iku merupakan fadl kanugrahan ingkang gedhe. Mila saking menika monggo sageta dipun syukuri keranten panjenengan pikantuk fadl kanugrahan ingkang ageng saking Allah Subhanahu wa taala. Minangka tanda syukur panjenengan inggih menika sageta kitab Al-Qur'an ingkang sampun panjenengan tampi saking guru panjenengan sageta tansah dipun murojaah, tansah dipun deresi, dipun rumati Al-Qur'an ingkang sampun panjenengan tampi saking guru panjenengan. Awit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun paring wasiat dhateng umatipun ingkang sami ngaos Al-Qur'an kapurih ngrumati dhateng Al-Qur'anipun. Dawuhipun Rasulullah ta'ahadu hadzal Qur'an. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadih la huwa asyaddu tafallutan minal ibili fi ukuliha. Kowe kabeh padha ngrumati iki Al-Qur'an. Ingkang dipun kersakake ngrumati inggih menika Al-Qur'an ingkang sampun dipun ji, ingkang sampun dipun pelajari, ingkang dipun tampi saking guru menika sageta selalu dipun deres, selalu dipun murojaah. Niku naminipun ngrumati Qur'anipun. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadih. Demi zat ingkang nguasani awake Muhammad. Al-Qur'an iku luweh banget gampang ucule sangka atine manusa tinimbang saking ucule unta. Unta niku nek mboten dipun cancang, blasar dipundi-pundi. Sehingga ical mboten saged wangsul dhateng panggenane. Tapi nek dipun cancang, unta niki tengok-tengok tenggene panggenane. Semanten ugi kitab Al-Qur'an ingkang sampun panjenengan serap, ingkang sampun panjenengan panggenake tenggene manah panjenengan menika menawi boten panjenengan cancang, boten panjenengan rumati kanthi panjenengan deresi menika inggih mangke badhe ucul. Sehingga gampilipun menawi panjenengan anggenipun ngaos menika kanthi apalan inggih badhe supe sang anggen panjenengan saking Al-Qur'an panjenengan ingkang sampun panjenengan apalake. Menawi panjenengan ngaose binazar inggih panjenengan menawi boten purun teberi anggenipun murojaah inggih mangke badhe kacel. Sehingga ingkang sewau panjenengan sampun ngaos menika saged maos Al-Qur'an kanthi sae tur leres, namung keranten boten panjenengan rumati akhire panjenengan anggenipun maos Al-Qur'an selajeng boten saged leres, boten saged
napa menika sae. Sehingga boten netepi tajwidipun. Mila boten wonten bedane anggen panjenengan ngaos kalih boten. Mila dipun dawuhaken dening sahibul napa ingkang sahibu nazam Jazariyah, walaisa bainahu wa baina tarkihi illa riyadhatum ri'in bi faqihi. Maca Al-Qur'an sing netepi tajwid badane dipun pelajari, badane dipun wucal dening guru, lan maca Al-Qur'an sing tanpa netepi kanthi tajwid keranten boten purun dipun deresi anggenipun maos menika selajeng boten saged netepi tajwide menika boten selajeng boten wonten bedane kejawi menawi purun nglatih lesane kanthi murojaah Al-Qur'an ingkang sampun dipun tampi menika. Semanten ugi ingkang binak bil ghaib kanthi ngapalake menawi panjenengan menika mboten teberi anggenipun deres inggih saestu badhe supe panjenengan saking napa menika Al-Qur'an panjenengan sehingga ucul saking manah panjenengan. Padahal menawi sampun kadung supe ucul saking manah panjenengan, panjenengan kedunung nglampahi dosa ingkang ageng. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Uridat alayya dunubu ummati wa lam aradzamban a'dzama min ayatin aw suratin min kitabillah utiyah ar-rajulu fanasiyaha." Kabeh dosane umatku diduduhake maring ingsun. Tak tingali ora ana dosa kang luwih gedhe tinimbang saking dosane wong kang wis tau diparingi sak ayat atau sak surat saking kitab Al-Qur'an dumadaan dilalekake. Mila saking menika monggo dipun deresi ingkang saestu. Menawi panjenengan saged teberi anggenipun maos mulazamah netepi anggenipun deres Al-Qur'an ingkang panjenengan tampi saking guru panjenengan menika mushaf badhe datangi panjenengan bijang yaumil qiyamah perlu nyafaati datang panjenengan. Tapi menawi jenengan menika mboten purun deres rasa-rasa napa wale kok ngantos lali Qur'ane mboten badhe Al-Qur'an menika nyafaati malah sawangsulipun badhe nglaknati dhateng panjenengan. Mila dipun dawuhaken dening Rasulullah, "Rubba qari'in lil Qur'an wal Qur'an yal anu." Pirang-pirang wong kang ngaji Al-Qur'an, Al-Qur'an mau ora nyafaati balik malah nglaknati maring wong sing padha ngaji Al-Qur'an. Nah, sekinten Qur'an ingkang panjenengan pelajari menika saged nyafaati inggih menika kedah dipun deresi dipun langgengake anggenipun murojaah. Dawuhipun Rasulullah, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi." Kowe kabeh padha maca Al-Qur'an. Karena setuhune mushaf Al-Qur'an iku besok wayahe ana ing dina kiamat bakal teka perlu nyafaati wong-wong kang padha duweni Al-Qur'an. Lah wonten ing mriki dipun dawuhaken ashabul Qur'an, sahibul Qur'an, tiyang ingkang kagungan Qur'an. Sinten menika ingkang dipun kersakake sahibul Qur'an?
wonten ing sare hadis menika dipun dawuhaken ingkang dipun kersakaken Shaqibul Quran al mulazim li tilawatih al mutakhalliq bi akhlaqih al amilu bihi. Wonten tigang unsur tiyang ingkang kagungan ingkang dipun kersakake kagungan Quran, Shaqibul Quran inggih menika sepisan al mulazim li tilawatih. Nggih menika tiyang ingkang purun mulazamah nglanggengake anggenipun maos Al-Qur'an. Saben dinten maos, saben dinten maos. Sehingga mboten wonten dinten kejawi dipun ginakaken kangge deres Qur'anipun. Menika naminipun mulazamah. Bila menawi ngantos wonten dinten ingkang mboten napa menika ingkang mboten saged kewaos Qur'anipun inggih kedah dipun kandhani. Umpami dinten menika keranten wonten hal-hal ingkang dadosake mboten saged maos Al-Qur'an inggih benjang-enjang dipun dobeli. Menawi wadifahipun saben dinten maos sak jus umpami inggih dinten menika mboten saged maos ya bijang-ijang dipun dobeli kalih jus ingkang sak jus menika kangge napa wadifahe dinten napa menika kangge ngandani dinten menika ingkang sak jus walih wadifahe dinten berikutipun menika menika namipun mulazamah. Lah nek mboten purun ndobeli, nggih naminipun mboten mulazim li tilawati. Kaping kalih al mutakhalliq bi akhlaqi. Inggih menika tiyang ingkang netepi akhlak-akhlakipun akhlak-akhlak ingkang dipun terangake dengene Al-Qur'an. Nggih menika akhlakul karimah. Kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika akhlake napa netepi akhlak-akhlak ingkang dipun terangake dengene Al-Qur'an. Kados ingkang dipun dawuhaken Siti Aisyah nalika dipun suwuni pirsa dening ramanipun Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu dipun jawab dening Siti Aisyah kana khuluquhu Al-Qur'an. Akhlakipun Rasulillah menika inggih menika netepi akhlak-akhlak ingkang dipun terangake tenggene Al-Qur'an. Dan iki napa menika tiyang ingkang purun netepi akhlak ingkang dipun terangake teng Al-Qur'an sedaya menika ingkang termasuk Shaqibul Qur'an. Manahe tansah tawadhu mboten napa menika mboten takabur lembah mana halim mboten uring-uringan napa menika purun ngapunten dhateng kesalahane rencange lan sak piturute kuatah napa sedaya akhlak kesaenan ingkang sae menika dipun terangake dengan Al-Qur'an sedaya. Lah menika tiyang ingkang saged netepi akhlakul kat akhlakul kur akhlak sing diterangake teng Quran niku termasuk golongane Shaqibul Quran. Al amilu bihi unsur kaping tiga inggih menika tiyang ingkang purun ngamalake dawuh-dawuhipun Allah Taala ingkang dipun terangake wonten ing Al-Qur'an. Lah Allah Taala dawuh-dawuh Allah Taala ingkang wonten Al-Qur'an menika pokok apa menika nerangake perintah lan nerangake cecegah. Pundi sing diperintahake Allah dilampahi, pundi sing diawisi dening Allah disingkiri. Niku namine al-amilu bihi. Lah tiyang menawi purun
netepi unsur werni tiga menika al mulazim li tilawati al mutakhalliq bi akhlaqi al amilu bihi tiyang menika dipun sebataken sahibul Quran. Lah tiyang ingkang sahibul Quran menika benjang wonten ing yaumil qiyamah ingkang nampi syafaate Al-Qur'an menika. Lah menawi mboten purun langgengake anggenipun darusan Al-Qur'an anggenipun deres Qur'ane Al-Qur'an menika mboten badhe nyafaati malah nglaknati utawi ngesotake nuntut nyuwun pengadilan dhateng Allah Subhanahu wa taala benjang wonten ing yaumil qiyamah. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun terangake man ta'allamal Qur'an wa 'allaqa mushafahu jaa yaumal qiyamati wal muta'alli man ta'allamal Qur'an wa 'allaqa mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yata'adhu wa lam yanzur fihi jaa yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjura iqdi baini wa baina. Sapane wong sing tau ngaji Al-Qur'an sami ugi bil ghaib mutai bin nazar tapi ngaos nate ngaos Al-Qur'an banjur Al-Qur'ane dijarake ora diterumati ora mboten dipun deresi lam yata ahadu ora tau dirumati tegese mboten dirumati mboten nate dimurojaah mboten nate dipun deresi walam yanzur fihi binazar mawon mboten nate jaa yaumal qiyamati muta'alliqan bi besok wayahe dina kiamat mushaf Al-Qur'an sing dijimau bakal nekani wong kang ngaji Al-Qur'an. Saperlu arep diajak sowan wonten ing ngersane Allah taala dipun laporake nyuwun pengadilan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten purun inggih digendoli terus diajak sowan wonten ngersane Allah. Menawi sampun saged sowan wonten ngersane Allah yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjura iqdi baini wa baina. Duh Gusti, kawula jenengan menika lho nalika teng donya kula dingge, kula dici, kula dipelajari. Namung badane ngaos piyambake menika mboten purun ngrumati kula. Kula dijarake mboten nate dipun waos. Mila kula nyuwun pengadilan Gusti. Panjenengan paringi keputusan hukum pundi ingkang salah kula napa kawula panjenengan menika? Keranten mboten dipun syafaati dening Al-Qur'an malah dipun tuntut dening Al-Qur'an inggih tiyang kala wau selajeng napa menika akabahullahu wajahu finnar tiyang kala wau dipun blebek-blebekake tenggene neraka keranten dipun mboten dipun syafaati dening Al-Qur'an menika. Mila saking menika pesen kula wonten ing wekdal menika namung setunggal inggih menika sageta tansah dipun murojaah Al-Qur'an ingkang sampun panjenengan pelajari ingkang sampun panjenengan ji utawi ingkang sampun panjenengan tampi saking guru panjenengan menika sekinten Al-Qur'an wau
saged nyafaati dhateng panjenengan sehingga panjenengan wilujeng boten dipun blebek-blebekake tenggene geni neraka dening Allah Subhanahu wa taala. Mekaten saantawis ingkang saged kawula aturaken mbok bilih anggen kawula matur wonten khilaf lalepatipun napa walih wonten ingkang boten rena teng penggalih panjenengan. Kawula nyuwun agung ing pangapunten, nyuwun halal lan ridhanipun panjenengan. Ing wusana kawula cekapaken wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika annar. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma in Allahumma rizukna rizqan halalan tayyiban mubarakah wa amalan salihan mutaqabbala wa ilman nafi'ah wa waladan salihan muti'ah wa shifa'an min kulli da'in wa saqam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubika min khali ahli nar. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa wa qalbin la yakhsha wa du'ain la yusma. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'al hujjatan lana ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa talamizana min ahli al-ilmi wa min ahli al-khair wa min ahli al-Qur'an wa min ibadika as-salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil-muttaqina imama. Allahumma hasil maqasidana maqasidad dunya wal akhirah wa yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Dzal Jalali wal Ikram bi hurmati wajhikal karim, atina sihhatan fi taqwa wa tula umurin fi husni amal wa sa'ata rizqin wa la tu'adzibna wa yawma alaih. Allahumma aksin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizid dunya wa azabil akhirah. Allahumma akhtim lana bi khatimatis sa'adah wa ja'alna minal ladhina lahumul husna wa ziyadah bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi dawi siadah wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa fi ni'amahu wa yakfi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma a'inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa al-tuqa wa al-afafa wa hina innaka ala kulli syai'in qadir. Amin. Allahumma ja'alna wa awladana wa talamidana wa ahlana wa azwajana wa jiranana wa qurbana wa istiqwana min ahli al-ilmi wal khairi wal qur'an wa min ibadika al-salihin wa min ibadika al-muttaqin wa min ibadika al-hafimilin wa la taj'alna wa iya min ahli al-dayri wa al-dulmi wa al-tuhyan wa min ibadika al-dhulimin wa min ibadika al-kafirin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma.
Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil ahwalana ma ahwala min asani al-ahwal bi hawlika wa quwwatika ya azizu ya muta'al ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ya jami'an nas liyaumil la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad ijma' bainana wa baina qur'anina bi khairin ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minal hamilin waj'alna minal hafidhin waj'alna hamilal qur'an waj'alna hafidhil qur'an. Allahumma dzakkirna ma nasina minal qur'an wa masabbit bi qulubina wa fi lisanina ayatil qur'an kullaha wa la tunsina ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bihaqqil Fatiha wa sirril Fatiha wa nuril Fatiha wa bijahi man uzilat alaihi al-Fatiha wa bi barakatil Jilani wal Ishaqi al wasilatain liman tabayyana minhu al-Fatiha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. افتح لنا وأهلينا وأولادنا وإخواننا وجيراننا وطلابنا وجماعاتنا ومن حولنا أجمعين. افتح لنا يا فتاح ولهم أبواب الخير واهدنا سبل الخير واجعلنا من أهل الصلاح والخير واخلطنا مع خلطاء الخير وعملنا معاملتك لأهل الرضا والخير وحشرنا غدا مع زمرة أهل القرب والخير. إنك ولي كل التوفيق والخير ودافع كل بؤس والضير. اللهم يا الله يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم على الخير ويسر لهم للخير وختم لهم بالخير وفقنا للخير وأعنا على الخير ويسر لنا للخير واختم لنا منك يا الله يا الله يا الله باللطف والعفو والعافية والخير. إنك على كل شيء قدير وإجابة الدعوات الصالحات جدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بحقي وسري ونور سورة الفاتحة. الحمد لله. Acara demi acara wonten ing siang menika sampun purno. Sesarengan kita tutup kanthi ucapan hamd dan sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.